aturan sing berbicara tentang itu. Sedaya bahkan pribadi pramila nyuwun sewu sempat kemarin niku enten kasus jujur niku cuman karena tidak punya SK izin operasional. Nah, di Indonesia ini yang punya izin operasional untuk melakukan kegiatan keuangan penghimpunan dana dari masyarakat niku sinten? Bank, sing nomor tunggal. Sing nomor kalih BAS atau LAS. Nomor kalih 3 niki. Bank, BAS, LAS. Sing mboten enten niku bisa terkena sanksi pidana. Ning tenang mawon sing sami dados bendahara RT barang niku mboten-mbotene dadi masalah. Nggih, mestine yo sing di apa niku warna-warna niku yo arta-arta sing pancen nyamari ngoten nggih. Menawi kas RT nggih tenang-tenang saja. Lajeng njuk mangke kepripun niki? Kalau persepsi kita sebagai amil itu kan terkadang masih sebatas ketika Ramadan Idul Fitri mawon untuk zakat fitrah. Padahal kalau amil ini niki kan memang tiap hari nggih SK izin operasional ini berlaku 2 tahun. Berlaku 2 tahun. Nyun sewu niki enten double SK panci kranten kiambak berangkatnya dari Nahdlatul Ulama. Jadi ada SK menawi Mbah Dur Jabar menika pikantuk SK lembaga dari MBCNU. Ngoten. Wis dadi lazisnya MBCNU ning dereng saged dadi ngamil nek dereng pikantuk izin operasional saking lazisnu PC yang sudah mengantongi izin operasional. Nek sakniki sampun malah pun ket wulan napa niku Mei napa Juni nika nek sing MBC Widusari niki lajeng ingkang tingkat desa nika kalau ngilak nggih dibentuk kalian pengurus-pengurus ranting ditunjuk sapa sing dadi pengurus lazise ngaten. Lah niku juk sah dadi pengurus lazis inda NU. Namun lajeng hari ini mulai kalau wingi itu sah sebagai amil karena sudah mendapatkan izin operasional saking lazisnu PC Kabupaten Magelang. Saged ditampi nggih. Juk tugase napa engko bendina nek wis rampung pitrahan. Nek wis rampung pitrahan, nyun sewu menawi ingkang napa niki lazisnu ranting niki nggih yang di bawah Nahdlatul Ulama ini jenengan kan punya program koin NU. Legal formalnya koin NU itu untuk melakukan penghimpunan koin NU itu ya setelah mempunyai SK izin operasional itu. Ngumpul ke dana infak nih loh. Keranten koin NU ini spektakuler kalau tidak dilegalkan. Widusari itu bulan ini pun sami preso dereng. Nah tak maturi nek mboten bolo dhewe mboten wis. Widusari niku pernah ranking 1 se-Kabupaten Magelang. Pendapatane nggih anapane nek administrasi gak alon-alon. Ajeng matur ngoten kula ra patek tenan. Widusari niku sakniki bulan April nggih. April nggih. Bulan April ini kita melaporkan penghimpunan bulan Maret. Bulan Maret kemarin Widusari ini total penghimpunannya 76.913.900. Kathah to? Kinten-kinten nek kathah ngeten niku rawan ana sing utek-utek to mboten? Rawan. Ah nek utek-utek niki lek mangke yo nggih ta? Nah iki sah ora legal ora ngoten. Niki kula dereng ngertos teng ranting-rantinge enten pinten-pinten. Detile mboten beto catetane ngoten. Nah, niku wau lajeng kedah legal formal. Itu yang di tingkat MBC. Lajeng ingkang JPZIS nika sing diajukan masjid-masjid ta nggih. Pengurus-pengurus masjid dan pengurus mushola. Masjid dan mushola niku lak nggih melakukan penghimpunan dana dari masyarakat to. Enten kota amal, kota infak dan lain sebagainya. Nah, tim mriku niku fungsinipun kita sebagai amil.
Dan jenengan mempunyai kebebasan untuk melakukan upaya-upaya penghimpunan dengan program-program yang lain. Yun sewu misalipun program NU ini wis biasa. Masyarakat sudah terdidik dan terbiasa untuk sehari memasukkan 1.000 di kotak koin. Napa 500 pergi? Saentene. Nah, syukur di enten-enten ke. Teng salam kanji kula kampanye sedekah sedina 1.000. Niku bulan berikutnya meningkat 3 juta. Dari 5 juta langsung jadi 8 juta dengan jumlah kotak yang sama. Alhamdulillah. Mbok pilih nek ajeng dicontoh ngoten. Kok 2.000 nggih mboten napa. Sak kersane. Wis bosen ngoten ta Mami nggih. Kain NU wis mlaku, gawe liyane misale kados Gondang Rejo enten napa nika yatim nggih pedak sura. Santunan yatim yang diberikan ketika Jawahirul Muharram kados nggih. Santunan yatim. Lajeng napa melih niki desa Sidomulyo kecamatan Salaman itu satu desa terkumpul 280 juta untuk santunan yatim sing diparingi namung lari songo. Lah yatime sak desa ming songo yatim sak desa saged bayangi jenengan niku sugih dadak niku yatime gitu. Untung orang nisab, nek nisab tarik zakate niku sing do nempo. Saged ditampi menika nggih. Nika panjenengan yang menjadi amil itu manfaatipun yang ada di desa itu untuk melindungi atau untuk menjadi leader di legal formalnya semua kegiatan penghimpunan uang yang ada di desa. Yang dilakukan oleh masyarakat loh, di luar Pemdes loh. Pemdes lah pun enten anune kiambak enten. Nyun sewu. Juk kepripun carane teknise ngoten. Kita yang ada di PC Kabupaten Magelang itu hanya minta laporan, mboten nyuwun bagiane arta, kecuali koin. Kecuali lagi nek koin keranten pun jelas. Windusari ini yang 5% dari 76 juta itu kan disetorkan ke Kabupaten Magelang. Yang 5%-nya itu disetorkan ke kami. Ning kula dereng tau kepanggih pas nyetorke. Kita dari telisiban terus. Pun niki untuk dana-dana yang lain niki jenengan tinggal nyatet mawon terus mangkih laporane. Nyon saya umpami masjid ngaten nggih. Nggih jangan niki lah melakukan penghimpunan fitrah, tasarruf ke fitrah, mangke cateti sedaya catetane paring ke pengurus lazis yang ada di tingkat desa masing-masing. Nggih. Oh, kardusnya malah nggih, lewat kardus. Catetane paring ke niku. Pun mangke kardus niki neruske teng Kordes mangke tekan ngen kula laporane niku. Sehingga nanti saya akan merekap semua laporan yang ada di Kabupaten Magelang untuk kita laporkan sampai di Kementerian Agama. Juk sah-sahan, juk sah-sahan. Nanti niku, yun sewu umpami kok dilalah enten. Nek kados nggih Mbah Dul Jabar niki sing penghimpunan yatim lah nggih sok kathah danane. Nyamari nek kata-kata ngoten niku. Maksud kula nyamari niku nek enten tiyang sing mboten patek remen ngoten lho. Kae kepiye le ngurusi dan sebagainya. Nah, SK ngoten niki yang terus kemudian melegal formalkan. Kepripun mangke sing tengene Mbah Dul Jabar kados niki termasuk bisa masuk di kegiatane Lazisnu Ranting dengan laporannya ikut di situ. Di bulan ini ada kegiatan ini ngaten. Wagetipun tampi napa mboten? Mumet nggih sak kersane. Ngaten mbok bilih. Salah singipun. Pak Kholat kalian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para matur sinten mawon tiang-tiang ingkang wajib mengeluarkan zakat terkait dengan profesinipun. Misalipun pedagang niku wonten pedagang ageng wonten warungan alit. Utawi
petani niku nggih wonten sing sawe ombo, wonten sing sak kotak, wonten sing maru. Nah niku anggenipun ngitang disepundi terkait dengan kewajiban zakat. Matur nuwun. Oke, saya yang kedua, Mas Tigron dari dipun terangaken batas-batas tasarruf zakat. Niku lingkup balat niku umpama sing zakat niku wong pitang niki ya sak desa napa bisa keluar dari desa, napa bisa keluar dari kecamatan, napa sepinten monggo dipun aturaken, dipun paringaken. Ini saya sore mboten pertanyaan ning saya tes-tesan iki. Nggih. Napa kula bahasa Arabe kok kesuban sing takon iki mboten betah jawaban. Ingkang sepindah kala wau sinten mawon tiyang ingkang kewajiban zakat lajeng posisi zakate dos pundi ngoten nggih kok menawi. Bilih tenggene bab zakat nika lak sampun wonten jelas zakat napa mawon ingkang atau harta apa saja yang wajib dikeluarkan zakatnya. Ngoten. Menawi ingkang umum tengen kiambak mriki niki ingkang umum niku perdagangan, lajeng pertanian, perdagangan, pertanian, lajeng profesi. Zakat profesi. Zakat profesi niki etangane enggal. Kranten teng jaman riyin dereng enten profesi. Lah kenging napa kok sakniki profesi dadi kon zakat? Soale nyun sewu substansi saking bondo sing wajib ditokke zakate itu adalah harta yang berkembang. Harta yang berkembang, baik berkembang dengan sendirinya atau karena dikembangkan. Berkembang dengan sendirinya itu kepripun? Nggih umpami jenengan tumbas tanah itu nak berkembang dengan sendirinya toh. Lemah niku suwe-suwe regane dadi larang. Jenengan kagungan emas mboten nate diagem niki nggih berkembang dengan sendirinya. Regane teka-teka dadi larang. Nek dienggo saged dadi mboten berkembang, ilang barang. Utawi nggih. Nggih ngoten. Maksud kula ngoten. Nyonaken nggih kalih guyon. Ajeng niku intinya adalah harta yang berkembang, yang bisa berkembang. Anjuk mangke disesuaikan. Pun monggo jenengan kagungan bondo napa mawon kok sing berkembang, kok dereng dizakati itu kok golek-golek dalile ben iso zakat. Aja golek dalil ben ra iso zakat. Golek dalil ben iso. Nah niki spektakuler. Lajeng menawi kados kala wau njuk enten standare ngaten Pak. Enten standare sepinten bondo-bondo wau sing wajib ditokke zakate niku menawi sampun mencapai 1 nisab ngoten to nika. Menawi sampun mencapai 1 nisab. Untuk nisabnya perdagangan ini distandarkan kepada 85 gram emas. Modale sing diputer nek perdagangan niku 85 gram emas termasuk modal sing dutang. Termasuk modal sing diutang. Ning kira-kira bayar. Ngoten. Umpami kok wis ilang sing ngutang niku pun ilang. Wis kira-kira ora bakal bali, mboten sah ditung, mboten napa-napa. Saged ditawani mboten iki. Nah, termasuk modal yang terhutang lak sok enten to blonjo diutang. Ning kira-kira bayar, nah niku melu diutang. Menawi ingkang diutangi kalian sales niku mboten termasuk diutang, keranten mboten gen kiambak. Iya mbak. Lah enten itu toko niku gede banget jebule utangan kabeh. Tokone mboten dizakati tokone. Dados sing dizakati niki yang diputarkan. Arta sing perputarane uang niku sing dizakati. Termasuk kados kala ingkang dipun ngendikaken kan Pak Kiai Rahmat, beliau niku ternak. Ada kewajiban zakat untuk hewan ternak, ning pitik mboten termasuk. Mirmut nggih mboten. Nah, karena ayam ini tidak termasuk wajib dizakati sebagai ternak,
Pramila lajeng zakatipun keranten dodolan ayamipun menika, keranten perdagangannya. Termasuk nek teng Windusari mriki sing kathah petani hortikultur. Petani hortikultur ini tidak ada pertanian hortikultur yang wajib zakat teng literatur fikih, tapi untuk perputaran perdagangannya menjadi wajib zakat. Kalau mau standare 8,85 gram emas setunggal tahun lengedalke 2,5%. Punjul ya ora apa-apa. Ngoten, wajibe lah 2,5 lah wajibe. Sunate lah bebas. Ngoten nggih niku lajeng menawi detailipun yen sewu Pak, menawi detailipun magaitan kalian bab bondo napa mawon lajeng pinten-pintene niki dangu kula len jelaske. Mangke waget kalian para-para menika. Nah, kula tambahi sekedhik mawon magaitan kalian zakat profesi. Magaitan kalian zakat profesi. Zakat profesi niku standare sami kalian kalau mau emas. Distandarkan niku nek wis duwe penghasilan selama 1 tahun diakumulasikan itu sudah mencapai harga emas 85 gram. Ngoten. Ning nek sakniki lak emas niku pinten? 1 juta to? 900 ping 85 pinten? 2,73 lah. Juta. Wah, niki do dadi zakat mangke mesti. Mesti dadi zakat keranten rego emas mundhake spektakuler. Kalau wingi pas rego emas regane kawan 100 gang 100 zakate lancar. Mosok wingi-wingi zakat saiki ora, wong bayarane tetep. Lah ngoten ta niki. Nah, ada kaul yang ngendikake zakat profesi bisa distandarkan dengan harga gabah atau beras. Distandarke pertanian. Nek gabah pinten? 850 8 kintal setengah. Nggih, 8 kintal setengah mboten sah tambah ton nggih. 8 kintal setengah. Gabah mboten 850 kg. Beras 850 kg beras. Kula mature gabah kok. Gabah. Oh, pangapunten. Poso. Apun semerut nika pun ajeng medal. 850 kg beras. Pun monggo para profesi-profesi niki sakniki standare ya didunke ben tetep ngetokke. Niki bagaimana agar kita tetap saged zakat intine lak ngoten to. Didonake mboten napa-napa to ngoten niku ngedunke standar bagaimana agar tetap zakat niku mawon enten kaul sing ngendikake 850 kg beras harga beras murah ampun nganggo harga beras larang saged ditampi mboten niki nek ki ambak ngetokke niku regane sing larang. Kita lek ngetokke niku lho nek zakat fitrah beras sing larang, beras apik. Ning nek ki ambak ngitung bondone dhewek diitung nganggo aji kerta beras murah. Dadi ben mlebu nisab, njuk tetep zakat terus ngoten. Tiang sing sae lak ngoten niku. Kepiye supaya iso zakat niki tugase ngambil untuk memberikan kampanye ben sedaya tiyang ngoten. Menawi gabah niku sak ton punjul 3 kintal. Menawi gabah sak ton punjul 3 kintal niku standare profesi. Juk profesi napa mawon sing wajib zakat. Sak profesi-profesine Sing menghasilkan. Pokoknya menghasilkan dan hasilnya semonten niku nyuwun sewu Pak Ogah niku kok hasilnya semonten niku ya wajib zakat. Sak profesi-profesine keranten bahasane niku profesi niku pokoknya sing nampa upah saka baik dari utawa jasa. Lah jasa niki lajeng umum sanget ta niki. Jasa niki lajeng umum sanget. Niki kadose kathah niki nek zakat profesi nggih. Jasa. 2,5% mawon.
Nek le ngedalke tetep 2,5% tenang mawon mboten padha kalih pertanian 10%. Makin mumet bedo gitu dong gabah aku 10%. Nggih. Nek ajeng wonten saya ajeng ngitung dagangan niku wau wonten kabar valid niki. Nggih. Sak Mas Ali 700.000. Oh, masak itu 100.000. Wonten 900. Oh. Oh, nggih. Kang badhe ngitang. Oh nggih, nika harga emas sakniki 700.000 monggo diitang. Utawi nek kangelan le ngitung mangke ngaturi pengurus lazis dawuh ngitungaken lak peroleh. Ning nggih nduk dibayarke teng niku. Apa sak ngitung ketok mesake. Lajeng batas-batas tasarruf zakat. Kula kok ora dikesupen maksudipun kalau Wami zakat fitrah. oh nggih. Yang mriki niku zakat fitrah niku saged paringke teng luar dusun, napa luar desa, napa sampai luar kecamatan. Oh nggih. Apakah zakat bisa keluar dari dusunnya masing-masing? Ngoten nggih cara gampile. Apa saged medal saking dusune? Menawi di dusun itu kok masih ada asnaf, maka tidak boleh dibawa keluar. Menawi di dusun itu masih ada asnaf tidak boleh dibawa keluar. Akan tetapi nek asnaf ini pun kakean umpami utawi mboten enten silahkan dibawa keluar pun kakean lenapi nyon sewu. Juk teng dusun sanese sepi nama sing zakat. Ayo kono bagai lah melas ngoten. Ning dengan catatan di sini sudah tercukupi dahulu. Bahkan nyuwun sewu menawi wonten sederek mriki ingkang kagungan sabin teng Salam Kanci umpami juk panen niki sae zakate nggih tiang Salam Kanci dibagi ampun dibeto kondur mriki tok ngoten karena tanah sawahnya ada di Salam Kanci ngoten asing tak tarik langsung nika nggih ampun kesesot didalke berarti juk kepripun umpami niki biasanya lah modelnya sok ngenten nek le ngetokke mboten cuman umpami Mas Farid aku zakate wis tak wehake kae umpami nyun sewu karyawane utawi napa sing dilalah mboten tiang dusun mriku niku sepindah mboten sah karena mengeluarkan itu nomor kali yang mboten sah karena iki mesti modus THR saged ditampi nggih jenengan sing sami kagungan karyawan dibentenke antarane THR kalih zakat ya zakat THR ya THR aja pelit-pelit nggih lho kanten benten antawisipun zakat kalian THR nanten ta iki benten zakat kalian THR mbok pilih ngaten nek dana desa mboten wajib dizakati kok kados wonten Pak Lurah. Mbok pilih ngaten. Monggo menawi wonten malih. Pertanyaan selanjutnya monggo. Matur. Nggih, Gus Makmur. Gus ngene iki. Gus dengan iki. Langsung ke mawon. Tadi tanglet mboten ngetes nggih. Kejelasan hukum zakat mawi arto utawi uang. Nah punika ingkang estu dos pundi saking fatwa NU utawi alif lazisnu zakat mawi uang nika kenging punawa mboten menawi kenging mangke sepinten utawi cara-caranipun kados pundi umpami mboten solusinipun dos pundi. Zakat nggih fitrah menika nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Pak Wawi saking Desa Kidul nyuwun pirsa untuk standarisasi fakir dan miskin untuk saat ini. Nah, ini bagaimana? Mohon penjelasannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau klien itu dilereski nggih. Ingkang sepindah zakat fitrah didalke ngagem arta niku dos pundi ngoten. Enten kalih werni niku ngeten maksud kawula. Enten zakat melalui uang,
enten zakat pakai uang. Saged ditani nggih. Zakat melalui uang adalah warga niki sowan tengene ngamil keranten boten kagungan beras gadai arta lajeng tumbas beras tengene amil. Ngambil nyediake tenan lho, mboten angsal etok-etok. Oh iki mau wis didol karo iki mengke nggih didol meneh nang liyane mboten pareng niku. Enten kedadosan ngoten niku haram niku. Dosa uri. Niku enten zakat melalui uang, enten zakat pakai uang. Lah ingkang melalui uang monggo bilih niki sangat bijaksana kalau amil menyediakan hal semacam itu. Keranten untuk memudahkan para muzaki ngoten tadi. Untuk memudahkan para muzaki. Nah, GP Ansor Bandungan dodolan paket beras zakat fitrah. Oh itu cari iki. Wah, ra iso saingan. Pun. Lajeng ingkang zakat pakai uang menika panci ngedalaken zakat, bayar zakat fitrah ning ngetokke duit. Niat ning njuk sing ditokke duit, mboten beras, ngoten. Niku njuk pareng napa mboten utawi lazisnu nggadahi edaran utawi keputusan ngoten napa mboten. Sampai saat ini tidak ada instruksi dari Lazisnu Pusat yang memutuskan terkait hal zakat menggunakan uang menika. Mboten wonten. Lazis PBNU Jawa Timur sudah secara sepihak nggih teng mriki apa sih? Itu mengeluarkan fatwa ngoten nggih dengan standar harga kurma sing larang banget nika. Ada standar harga kurma sing larang banget. Menawi dawuh teng fikih niki meh sedaya kitab zakat fitrah niku ditokke mawi nggih nek cara teng Windusari teng kanci barang sami beras. Ada. Napa nggih enten jagung mriki? Kalih jagung berarti. Keranten ngagem makanan pokok ngoten. Ngagem makanan pokok. Njuk nek ngagem duit pareng napa mboten? Imam Hanafi ngendikake pareng ngagem duit ning ada nganggo rega kurma. Lah rega kurma niku larang. Nganggo rega kurma. Namung menika enten sing nafsiri letterlek ngoten niku. Enten sing nafsiri ya kurma ini karena memang di sana adanya kurma, tapi kalau dibawa pulang ke Magelang ini berarti menjadi dengan harga beras, tapi harga beras yang paling bagus. Nah, ada beberapa ulama juga ingkang marengaken ngagem beras yang paling apik teng mriki. Yo kepripun solusine? Solusine menawi menggah pribadi kawula niki niku anggur amil menika menyediakan beras untuk dibeli oleh yang akan zakat melalui uang. Haning wong niki teng parang yo ajeng transfer ngoten umpamine. Lak saged mawon to, niat teng mrika duwite titipke mriki, yo ditukokke beras teng mriki. Anggur ngoten niku solusine. Amrih sae sedaya. Keranten nggen bab nganggo duit niki khilafe baina sama wa sumur 250.000 kalih 30.000 cekap kok. 250.000 kalih 50.000 cekap. Lah kadoan to niki. Nek namung sekedhik-sekedhik mawon perbedaan pendapatnya mbok pilih saged dinego-nego nonton nggih ning kadoan. Nah niki anggur nek enten sing ajeng bayar zakat fitrah ngagem arta ditampi njuk dingendikani diikrarke nek tumbas beras. Niki berasnya pun kula sediake. Ngoten ta? Ngoten niku mawon, niku langkung sae. Nah, Ansor nyampe beras paket sing kathah. Ngoten. Neng enten apa nggih mriki? Mbok pilih wonten nggih. Mboten maksude sing bayar ngagem arta. Nah, solusine mbok pilih ngaten menika didamel melalui uang, mboten pakai uang. Lajeng ingkang nomor kalih standarisasi fakir miskin kalau wau. Standarisasi fakir miskin kalau wau kaula aturaken cara gampile standar sedinten teng sekitar mriki teng lingkungan mriki niki sedinten betah arta pinten. Fatwa niku napa mboten nganu, mboten napa niki
fleksibel nggih. Nah nggih. Mboten standar umumnya. Kagem dahar napa kalian bayar angsuran? Nggih. Monggo nganu lho bayar angsuran itu nggih termasuk kebutuhan pokok nggih. Kraton angkutan sakniki pun jarang to. Dadose sederek-sederek sing pancen betahaken nyambut damel medal ya nek arek tuku cash rung iso ya kredit niki dadi mboten masalah. Mboten gaya ngoten lho kredit niku. Apabila monggo niki saya nek dirumuskan mawon Mbak Abdul Jabar. Fakir niku sing bayarane kurang saka semene, miskin sing bayarane kurang saka semene, penjur saka semene niki saya menawi dirumuskan sareng-sareng. Jo enten standarisasi nek kinten-kinten nek setunggal kecamatan niki kok meh-meh sami. Monggo. Wonten apa? Indusari beda-beda. Nek beda-beda Beda-rejo beda-rejo sing kados nopo, sing miskin beda-rejo sing kados nopo. Pengalaman dulu ya yang sudah bisa tahu kan. Jadi nopo nambahi wau menjadi nopo itu babagan zakat fitrah terkait zakat fitrah jauh dan dekatnya. Nun sewu Budarejo juga membahas nun sewu contohipun misalipun putranipun Pak Asnawi Binoti nyambut damel wonten Jakarta. Yuk badhe wangsul. Yuk zakate teng pundi? Kan wonten. Ranten niku kan ada batas-batas zakat. Menawi mboten mangke teng pundi niku Vietnam zakat mriki kira boleh apa enggak kan wonten. Padahal yang namanya zakat niku di mana zakat fitrah di mana mengalami napa niku bulan surupe bulan puasa menami pas manjine 1 Syawal kan ngoten. Mangkene teng pundi ngaten? Nggih, mangkene teng pundi? Wekdal niku Mas. Nggih, wekdal niku teng pundi? Kan harus ada batas, Pak. Zakat fitrah niku. Biasapun sakniki kan keranten riyen biasanya beda. Riyen kathah tiyang niku tinggal mawon, sakniki kerja teng Jakarta, kerja teng pundi. Badah Gitu rantauan. kan ngoten. Ini Budarejo memberi batasan pilih napa layaknya jamak takdim. Sekitar 80 kilo. Niku bisa zakat. Misalipun wangsul kok pun dugi pundi niku Semarang misalipun berarti nelpon niki pun bisa zakat di sini. Nah, untuk mengantisipasi seperti itu karena dia tidak pulang, terus ditepi keluargane, iki zakate fitrah aku, ngoten niku njuk pripun? Ya bisa, ngambil bisa menerima. Kan yo ngoten. Misalnya terus ning Jakarta, terus ning Jakarta mboten wangsul kok zakat itu omah berarti kan wong bodhote mriku. Nggih. Nggih. Zakat menika tiyang Karanglo ing panjenengan sami ngempalke zakat fitrah nggih. Pengin nginjing nek ana sejarah kula Demak kadoan. Magelang nyuwun zakat menika bareng. Nek pentasurupan mungkin beda lagi. Sing dimaturke niku. Tasawuran niku mengke dugi pundi. Nggih, pentasurupan. Yang pentasurupan wau nggih, kadhi wau pun dipun ndikaken melihat mriki sudah tercukupi apa belum. Menawi sampun boleh keluar dari kampung. Umpamanya untuk pensaruan bukannya pribadi tapi untuk golongan, umpamanya yatim piatu daerah mana gitu. Ya yatim piatu santunan, Pak. Enggak, maksudnya diambil dari zakat tidak. Dari lembaga umpamanya apa ya, pondok pesantren apa lembaga apa gitu. Itu maksudnya sabilillah apa gimana itu bisa nih. Nah, misalnya umpami enten pondok ajeng zakat fitrah bagian zakat fitrah saged dilebokake ning asnaf napa utawa teko boten Pak. Napa boten asal ngoten gitu Pan. Pondok misalipun badhe nyuwun. Boten nggih sampeyan. Yatim piatu biasanya so yatim piatu. Ya biasanya sih ada kan yatim piatu. Berarti yang santunan yatim piatu. Ini secara badhe lebih ganti putih lagi ewet. Kaji buat wakil. Ini lebih ganti asnaf 8 itu buat mlebu. Ini ora mesake ngono. Ngoten. Boten niku nek teng Sabila masuk boten niku.
Mboten, Pak. Mboten masuk. Mboten masuk. Ya. Terkait kados wau standar napa niku fakir miskin nggih. Ini memang kados kula aturaken wau antara Nggodarejo dan Intisari niku beda, Pak, mesti beda. Antara sepuran mangke pundi boten mulai. Ben ningali dipun tingali nggih kados wau dalam bulan-bulannya atau setahun ini, 1 tahun ini orang itu pas repot apa mboten, namun waktu ini setunggal ekonominya kayak lancar kurang. Ya, wow ini yo pas-pasan. Arab ngeten iki pola ndeleh borongan atau kok dadi napa yo pola duitnya kathah, berarti memang rada mudah ngoten. Betul fakir, akhirnya naik jadi miskin. Tadi itu buatan wakil, udah aja buatan wakil Mas, misalnya pun ini kudu standar seperti ini belum bisa seperti ini, baru belum ada standar itu. Menawi secara napa niku tim mriki wonten standar napa niku untuk penentuan. Untuk penentuan standarisasi penentuan mustahik. Menentukan standar menentukan mustahik ya, keluasakan. Dugaan kuat berlaku untuk semua mustahik. Ini baru dugaan. Setunggal. Misalnya pun Pak Paijo jam paling melarat, berarti fakir. Kan dugaan, Pak. Untuk standar itu. Terus yang kedua, pengakuan bagi fakir miskin, mu'alaf, sabilah, dan ibn sabil. Misalnya contoh Nggodarejo niku dipun siaraken Pak, badhe zakat fitrah pun siaraken. Niki ingkang badhe mboten nampi bagian zakat sinten monggo ngaco. Secara pribadi ngoten. Niku wonten Pak, salah satunya 235 sampai 5 ada menyatakan kalau mboten sah nampi Pak, iya. Lanten apa untuk menentukan panggil niku. Terus dia kita diduga menjadi Pak, wah Mbak Nawi harus mangduleh dewe. Mari dijem mangke. Ini awal-awal Nggodarejo ngaten iki panitiane gitu. Wah, iki basa anyar aku ora olah sih. Wah, repot. Ngeten pernah di ngoten sampai sekarang ngoten. Bisa badhe zakat fitrah pas badhe napa mulai disiarke riyen. Niki ingkang badhe nginjang pas pembagian mboten berhak nampi monggo matur. Ingkang sampun mboten betahaken mangke pakedipun paringaken ingkang langkung betahaken. Aduh wonten 1 sampai 5 sampai 7 kok mboten Pak. Mboten katanya adet. Itu pengakuan seperti itu harus diumumkan apa secara pribadi teko matur temen kula mboten saged paringi ngoten niku sah mboten ngoten. Oh niku pokoknya diumumkan niki pas sami pada dugi diumumkan. Lah niku niku kula mboten nggih ngoten langsung pun. Berarti pun sah. Berarti maksudnya sale pengakuan tidak menerima itu dia akan menerima niku harus diumumkan atau secara pribadi teko kalih panitia mboten saged paringi teman. Nggih. Bisi-bisi pun kula tampil. Nyambi. Dan mboten sah diumumkan yen kula mun kula tampil. Bisa Pak mboten sah. Nggih. Pun buat cabut rasa nopo kae. Berarti niku pun mboten masalah nopo pun aku suki nopo derengan ini pun kesadaran. Mental cukup kali mental ngisor. Gitu. Berarti mental itu kesuau mental gawan bayi karo mental wis nalar. Ngoten. Terus yang ketiga bayinah. Informasi 2 saksi. Jadi kagem fakir miskin. Sampai pun informasi dari putih.
Misalipun yo tanggane sinten nggih. Misalipun kula iki. Yo nggih mriku nggih. Misalipun Pak Lukman. Nah, Pak Lukman itu tanggane Pak Alwi misalipun. Nah niku mangke dipun tak ini Pak Lukman bulan iki gak lancar ora yo. Itu kan mangke saksinya ya lingkungannya. Tetangga dekatipun. Dan contohipun nanten. Dan ini agak menentukan standar ya kejiwaan. Lajeng iftifadho ini punika kemasyhuran, masyhuripun wah pun cara niki semanten niki yang hadir niku jelasnya niku sepanjang layak menerima. Berarti masyhur. Pun surah 3 kesmel ya. Tidak ragu lagi. Gitu nggih, tidak ragu lagi masalah ini. Pun harus pancen kudu nampa ngoten. Terus pembenaran pihak yang menghutangi bagi horim. Meskipun horim itu ada yang nepon pembenaran sing diutang di bagi horim. Kajwa yang kayak utang nyong kayak. Nggih, paniku utang nyong ngoten niku. Ya, niku kagem standar, kagem penentuan mustahik. Nah, mangke waget berkembang misalipun desa Widusari, misalipun diselaraskan, misalipun kata sekolah pun aturaken dia berpenghasilan kurang dari 1 juta adalah fakir misalnya. Niku kan kesepakatan itu. Dalam 1 bulan misalipun. Masa dino. 1 bulan itu nggih. Wah, itu misalipun standaripun 1 tahun apa jeneng 1 bulan itu pakai dipun bahasa ngoten. Dan niku pakai waketipun misalipun sing duwe mobil kok mobil sekian misalnya mobil apik-apik misalipun wis iku standare ora fakir. Lho dong ndak titik lah misalipun miskin plus misalipun. Berarti orang nampa gitu kan seperti niku. Ini mangke monggo dipun kagem gampelaken niku pancing nggih kriteria kagem pendataan fakir dan miskin. Itu memang beda antara cara mawon dipun napa satu Widusari misalnya dipun sami akan ya cuma akhirnya sebabipun memang lokalipun beda-beda. Napa mangke saking MBC waget memberikan gambaran kriterianipun kagem penentuan fakir miskin. Namun ati mangke sesuai lokalipun. Nggih, ngoten. Salajengipun nggih Pak Mansur kalih Pak Taro. Iki mana Pak Minggi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyemaken kula Bapak Mansur saged ingkang badhe kula aturaken ingkang sepindah inggih menika kados pundi ingkang dados kewajibanipun Ketua Amil utawi Sekretaris Bendara lan sanesipun ing antosipun mengelola zakat mal, zakat berbasih lan sanesipun. Kaping kalipun wau wonten pangandikan sementara niki upaminipun wonten amil ingkang sampun ber-SK, SP-nipun wonten pertentangan. Saupaminipun amil ingkang menika badhe dipun jalani niku mboten nyesuaike niku kados pundi perjalananipun ingkang dados panitia amil zakat fitrah niku mendhet hasilipun saking pundi mendhet saking berasipun zakat fitrah saged mboten yen menawi boten upahipun mendhet saking pundi mekaten kirangipun nyuwun boten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Badhe tanglet menika umpaminipun menika kepanitiaan nyun sewu wonten dusun Ngati Gunung sampun berlaku kepanitiaan zakat fitrah niku berlaku 2 tahun sekali. 2 tahun sekali ganti panitia, 2 tahun ganti panitia nggih. Terus kepanitiaan menika umpami
nahan beras yang diterima niku 1 bagian atau 2 bagian setelah Idul Fitri. Ya, saya menika nggih karena kepanitiaan tadi sudah menentukan kriteria fakir dan miskin. Dia umpamine iki si A si B. Nah niki umpamine saya duwe anak iki omah-omah sing kula wis entuk zakat, anak kula dereng asal. Nah niki untuk mengantisipasi sing kula tahan menika berasipun 2 bagian misalipun iki cuman misalnya 10 kilo. Jadi nanti setelah Idul Fitri ada keluar UKI kok ora entuk. Nah ini kan memang kerja sosial dari panitia zakat amil menika nggih sewu. Menika hukumipun asal napa mboten. Setelah Idul Fitri itu kita tasarufkan ke niku. Niku hukumipun upami zakat beras niku harus selesai semua sebelum Idul Fitri. Nun sewu. Upami jeneng kelewatan ngoten nggih. Kriteria fakir miskin itu sampun ada. Jadi tiap dari kadus sama ETT kriteria itu kenompo. Terus ada yang wis diunggahke dari napa niku derajat miskin wis sak Israel itu wah apa sak Israel itu. Lah dadi yo niku memang napa tengen amil niku ning di panitia amil niku nggih. Terus tepat ngoten niku. Niku nyuwun sewu hukumipun nek nahan beras 2 bagian misalnya 10 kilo nanti setelah Idul Fitri kita tasarufkan niku nyuwun sewu niki sebagai panitia niku carane nggih kedusan mboten. Tapi nek memang harus. Nah, selanjutnya juga menika upami zakat mal, ada yang kita terima zakat mal, memang pada saat malam hari niku Idul Fitri atau hari Idul Fitri nyuwun zakat mal ada yang sudah kita tasarufkan. Terus kita nompo setelah sholat Idul Fitri ada yang zakat mal niku kita tahan sampai tahun depan. Niku pripun? Nah, niku 2 pertanyaan niku nggih. Nyuwun sewu pripun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Sahabat nggih. Ingkang sepindah menika tugase amil niku napa ngoten nggih. Struktural amil enten ketua, sekretaris, bendahara tugase napa? Sesuai kalian posisi nika jabatanipun ketua, sekretaris, bendahara niku tugase ketua niku ngordinir sedaya kompletan ngordinir ngarohke kinerjane anak buah lan lintu-lintune. Sekretaris niku tugase nyateti napa mawon terkait sapa sing berhak nampa zakat, terkait sapa sing wajib ngedalaken zakat. Nek tenggene bendintene sing ngurusi infak sedekah, tugase sekretaris ketua bareng termasuk data pemegang kotak barang niku. Data pemegang kotak koin. Data mangke napa niku jenenge laporan penggunaan danane yang pinten nek Indonesia 70%. Yang 70% itu digunakan untuk apa oleh ranting. Ini menjadi tugasnya ketua, sekretaris sekalian bendahara staf-stafipun. Ngaten Pak. Nika tenggene modul niki sampun wonten lengkap niki tengen pedoman zakat Nukar Lazim Kabupaten Magelang niki. Magayutan kalian tugas-tugas kalau wau. Lajeng ingkang nomor kalih nyimpen fitrah nggih, nahan ajeng didalke mangke lebar bodo. Bar salat Id gambile ngoten nggih. Bar salat Id nika nek tenggene napa wekdal ngedalaken zakat nika lak enten wekdal sing mubah, lajeng enten wekdal sing sunnah, enten wekdal makruh kalih enten wekdal haram. Maksudipun haram niku mboten sah. Nanten maksudipun haram niku sampun mboten sah. Menawi posisinipun menika panitia, nyuwun sewu, karena panitia ini kados kula aturaken kala wau, panitia adalah wakil dari muzaki. Panitia adalah wakil dari orang yang ngetokake zakat. Ini berarti panitia tetap wajib mengeluarkan atau mentasarufkan sakderenge salat Id. Mboten pareng nek enten sing diturah-turah keriyen. Nek panitia ngaten nggih. Menawi ngamil niki saged. Ning njuk sing ditahan niki mboten zakate nggon kae ngoten mboten bagiane ngamil. Iki bagiane nggon ngamil iki tak simpen sik. Mbok menawa sesuk ana sing njaluk wingi urung uman gambile ngoten.
Oke. Nggih. Umpami niki nek ngamil niki nggih. Ngamil niki saged umpami nyimpen zakat fitrah disimpen 2 pantan utawi 3 pantan. Tapi diakokke niki bagiane ngamil. Saged dikapi to niki? Bagiane ngamil wis disimpen njuk mangke nek enten sing protes sesuk bar salat Id kula dereng angsal. Nggih, pareng. Nek niki kudu ngamil lho. Kudu ngamil mboten pani. Artose sampun pikantuk SK kalau mau nggih. Ngoten. Nek panitia dosa. Nek nyimpen niku maksude. Nek nyimpen niku lho maksud kula. Ha mesake sing zakat yo rasah kok. Sing ngetokke zakat lho ra sida zakat to. Mane lak mesake niku yo dosa ngoten. Juk nek ora ana sing protes. Nah, nek ora ana sing protes monggo niku dadi bagiane ngamil sak kersane ajeng damel napa. Nahan sing kathah monggo. Nggih. Iki wonten sing enten sing dereng jelas niki Pak. Nggih. Terus nek ngambil niku dereng enten sing ngopahi terus diberati saking Oh nggih. nggih. Wau ngen zakat terus niki. Panitia kala wau nggih. Nek panitia niku njuk oleh opahe saka ngendi? Nek jikuk beras zakat oleh apa ora? Ngoten to gampile. Nah, menawi asnaf-asnaf itu sudah tercukupi, diopahi saking beras niku nggih pareng. Ning nek asnaf-asnaf dereng tercukupi mboten pareng. Njuk kudune piye ayo njaluk opah karo sing do titip. Ngoten. Terus teng mriku niku lho, penting yen ki ambak panitia niku lak niate sae ngoten to nggih. Niate sae. Nek teng panggenan kula biasane sok dilebetke teng asnaf sabilillah. Niku mawon solusine. Panitia niku nek boten kersa dadi ngamil, ora gelem diparingi SK, niku dilebetke teng asnaf sabilillah. Ngoten mawon. Nggih. Asnaf sabilillah niku sinten to? Tiang-tiang sing ngurusi urusane wong akeh ora bayaran. Nggih Pak RT barang niku. Pak RT barang niku wong mboten bayaran to teng mriki? Mboten. Pak Carek. Pak Carek pun wajib zakat kan. Kata ya Pak, mangke panitia lebetke asnaf sabilillah, kok juk umpami double pripun ngoten, umpami ndilah ya fakir ya dadi panitia sisan ngoten. Ah niku monggo Dos Budi. Niki kula nambahi pertanyaan. Double. Ya fakir ya sabilillah. Untuk bagian double napa pripun ngoten iki. Asal double mboten ngoten niku. Nggih, ngoten niku nggih. Misalnya pun saat ini Pak Imam wis ngimami sisan ora bayaran fakir sisan yo kira-kira minko nek fakir itu imamnya oleh nang pun ayo wonten kok memang niku payen ngoten niku masalahipun dadi cara pandanipun pun ada piranganipun piyambak sejatosipun boleh. Memang boleh. Misalnya paling fakir, yo dadi sabillah iso oleh 2 pantan. Gitu lho. Nah mila seumpami ingkang sae menawi terbentuk ngamil, niku ngamile sing sugih-sugih ben ora sialuk, ngoten kabeh niku. Ane ora do sugih saya, kan yo ngoten. Kan ngoten niku. Ngoten. Terus secara boleh sebab panjen awen wis ngimami ra ono sing bayar kek nukokke sarunge sak kampung ra ono sing nukokke sepripun sepi. Gitu niku kan bisa terjadi to niki. Kan ngoten. Kok ngoten niku misalipun fakire ya paling fakir, njuk meret kok dikai siji tok. Cara nalari kula jenengan sedaya kita terus pundi. Kan yo ngoten. Berarti tetap bisa mendapatkan dua bagian. Bisa. Wong pirangane cara malaikat yo ngitung ya malah luwih canggih mriku. Lho gitu nggih, kan ngoten. Niku bisa mendapatkan 2 bagian bisa. Dan
terakhir. Termin terakhir Terakhir Om. 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekedhik matur nuwun sanget. Masalah jumlah personil ngambil di setiap dusun niku kedahi pinten napa menawi wonten kathah kados pundi? Matur suwun. Nggih, dari tamu tuki niki magawitan kadosi menawi tugas sedang madang masalah pendataan wajib zakat. Kan jenenge ajeng ngerteni wajib zakat, kita juga harus tahu dia itu panen tenan opo mboten, hasil tenan opo mboten. Apakah kita harus turun langsung ke sawah melu nimbangi utawa cukup teng omah tanglet kali tiang yang bersangkutan. Nek cara panen gabah 1 ton sekian, duwe emas sekian gram, apakah cukup bertanya atau kita harus weruh barange melu nimbangi nang sawah yo capilan yo matur matur. Ingkang sepindah jumlah personil amil ngoten. Jumlah personil amil menawi standar di kepengurusannya di JPZIS atau di UPZIS menika minimal ada ketua, sekretaris, bendahara, lajeng 2 orang untuk 1 penarik, ingkang 1 pentasaruf. Minimal nika. Minimal 5, lajeng mangke disesuaikan menawi dusunipun wiyar. Napa boleh nek fitrah nek tenggen kula wong ditari IS tu. Jangan ngelegake enten tiang-tiang sing narii zakat fitrah teng griya-griya nimbangke beto centak niku ngaten. Njuk maraile niat barang. Nah niki wau dereng kula aturaken ampun kesupen ngambil niku mangke nek nampi zakat dikarohke pun niat napa dereng. Sami ugi fitrah utawi mal sing nembe setor niku pun niat napa dereng, nek dereng nggih diwarai niate pripun ngoten. Anjuk enten donga-donga barang nika, mangke kersane diterbitke kalian MBCNU Widusari. Menika pengurus. Lajeng ingkang nomor kalih niki legan golek momongan niki. Apa kudu nang sawah melu nimbang legan golek ngomong. Ya ngoten ya. Mboten kedah Mas, mboten kedah lajeng panci tugasnya ambil itu kan data wajib zakat, investigasi dan lain sebagainya. Namun nggih cekap soan. Ngaten, wong gek le soan mon mbok wani mbok ora to nggih. Cekap soan mboten kedah ngantos dumugi tekan nggen toko njuk ngitung barang lan lintu-lintune mboten dugi semonten. Ingkang bahkan ngambil menika nek tahapan-tahapanipun yang awal niki kampanye riyin. Kampanye bahwa di sini itu sudah ada amil dan selayaknya zakat infak sodakoh itu lewat amil menika rumiyin. Lajeng ugi cara gambile kiambak bangun kepercayaan masyarakat. Nyontoni riyin kalih masyarakat. Ngamile niku syukur nek iso ya zakat. Ya sedekah ngoten. Pengurus kota NU kok teng omah ra duwe kota NU ya kebangetan. Nek ngoten ta? Ngoten niku. Mbok bilih ngaten sih. Iki pun ajeng maghrib kathah kleta-kletunipun atur lan kakean gawur, kakean guyon kula nyuwun pangapunten sanget. Saking kaula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten pemateri niki jatosipun masih banyak pertanyaan nggih. Mila saking format panitia pelatihan menika dados mekaten. Dereng. Nggih, niki setelah pelatihan menika niki mangke saking ranting Desa Windusari misalipun wonten pertanyaan berkaitan kalih ngamil prosentase dan seterusnya kaitanipun kalih praktek misalipun isope pinten ndak tijaroh pripun yo pertanian niku pinten dan sebagainya niku sakmangke saged langsung menghubungi tim konsultan ingkang ketuanipun Mas Kiai Rahmat Mubarok. Insyaallah lewat WA mawon saged. Mboten kedah sowan ajeng sowan mboten napa-napa monggo.
WA mohon saged dados ngoten dados mangke lek misalnya pertanyaan kaitanipun kalih teknis niku mangke saged menghubungi Bapak Rohmat Mubarok ngoten. Salajengipun niki kagem fiksasi nama nggih dados brosur ingkang kala wingi form ngambil ingkang kala wingi niku mbok bilih wonten napa niku nama ingkang badhe dipun rubah utawi ada tambahan nama atau pengurangan niku sakmangke dipun tenggo kalih dinten nggih kalih dinten ada perubahan apa mboten nek misalipun mboten wonten perubahan berarti niku mangke ingkang langsung diajukan ingkang mendapatkan SK. Niki saking panitia mangke saged lewat kados lewat kadusipun mangke utawi langsung tenggenipun ngene Mas Al